rasane awakku. Wetengku kok njur gedene ra jamak. Kisuk nek waras kok kena tanggo bagusi. Aduh. Simbok. Bapak Pucuk. Pak. Apa? Sampean niku pripun to, Pak? Nek gerak niku mbok ya njur gek dimarek-marekke. Sirahku ra kena tak angkat. Nek sampean niku ora njur mari lara, kula niku sing susah banget to, Pak. Mbok nek kowe makani aku ki mbok ya aja nganggo sendok bebek. Belare. Nang nganggo sendok napa? Waduh ya sakarepmu mbok aku gawekno jangan sing seger. Ngersake dar jangan. Jangan sop napa, Pak? Sop ya arep. Oh nggih. Ning nganggo duduh pitik. Oh, nganggo duduh pitik. Duduh pitik iki tegese pitike dibeleh. Nggih. Sur kake nggonso. Nggih. Lah wong wingi kuwi pitike ming tak cemplungke yo tak curulke meneh coba to. Mboten mawon kok ya wong pitik ra nggih dibeleh riyin ngoten. Nek le irit ya irit dadi kena nggo bola-bali. Nggih, sesuk kula belehke pitik, Pak. Kowe iki wong wedok nek masak kok ora patek kempling to mbokne. Wong dikon brongkoske congor ya ra diris-iris. Ya. Nggih sesuk diris-iris wong karang pun kebacut kok nggih, Pak. Lanjut tak cemplungke wutuan tak ciduk lanjut nyengenges. Wah, nggih sesuk mboten diwutuhke. Sesuk kula janganke sing enak. Ya, iki sampean dar. Aku tak omong karo kowe sanjiki. Nggih. Laraku ki nek iso mari aku mesarem duwe ajat midang mbokne, midang. Oh, kersane nek le gerah mari ajeng midang. Iya. Oh, ambok nggih. Oh, kae sapa? Oh, aku sing teko. Monggo, riki Kang, riki. Heeh. Kula arep-arep Kang sampean niku. Nggih niki Kang Arjo tindak mriki, Pak. Tilik iki kok aneh ngopo kok tak ungak-ungak kaya nyenyet kemburi kabeh iki aneh ngopo. Wah, nek mengarjo kowe mbok dinepi lawan, Bu. Sampean niku wong ditiliki sedulur tuwa niku ra nggih malah seneng. Tilik wong lara ya wis polos kotongan tanpa gegawa apa-apa. Wah, lah wong kowe iki wong lara ya sing diamah-amah mengar mangan wae. Apa bojomu ki ra ya kemati karo apa kowe ya apa-apa tungkokke. Iya. Apa ta? Laraku wis rada suwe. Heeh. Wis ana 2 sasi. Laramu kuwi Larak ya iso ndelok ta kowe awakku ki rak mengkali daging karo kulit. lah isih komplit lara kuwi. Lah iya ning kok jur ngambruk. Ya waras awale mesake bojomu gloling. Wong nek dilarake bojo ki rak susah to. Iya. Iki apa sing kok karepake? Iya, iya, Pak. Butuh apa? Kok tak bleke tangga ngono. Kula nggih gumone Kang kalih rayine niku. Iki suara apa to? Tengklen iki kok kaya suara cokekan apa ya mbakne? Lah kowe wong lara ya iso ngrungokke kaya ngono ki kena diarep-arep ngono. Kuwi jenenge kowe iki setengah rada waras. Iki nek aku tak turuti karepku nanggap cokekan ki lek lara iso mari. Loh, tenan kok piye? Loh, nek pancen kowe mung butuh kaya ngono, tak undange mrene. Iya to, mbokne mbok kono dirembuk karo Kang Arjo kuwi. Nggih, Kang, niku kersane rayine ajeng butuh nanggap cokekan nika. Ning nek kira-kira emput ditanggapke cokekan sampean le lara mari tenan to, Pak? Wis sip, mari.
wis kuwi laden ana bojomu. Aku kalegon arek iso marekke karo bojomu. Nggih pun ngoten to, Kang. Tambane ning gampang ya to. Wis ngono aku nggih mangke pinten regane. Terus mangken mriki ngoten mawon nggih, Kang. Ya, wis. Niki kumpulan niki rak wonten ketuane ta niki? Wonten. Nah, niki ngoten kula ajeng nanggap. Niki monggo sak babake pinten? Nggih, sak babak niku sak gending nggih. Nggih, sak gending. Derek mawon negeri kathah. Oh, ngaten. Lho, karo kula niku ngoten samang njaluk semenik, dadi kula ngerti wis sedia ngoten. Nggih, sing kathah niku. Oh, nggih. Secake ngoten. Kula ajeng butuh kula nggih nambani adik kula, ngoten. Niki adik kula lara ning kepengin cokekan kaya ngeten iki. Mula sampeyan kula ajeng kula jak mriko, mangke cekake jaminan barang mangke kula sing jamin sampeyan. Nggih. Nggih. Saniki ngeten mawon nggih. Pun kula pun ngerti dhewe, paton akeh ngoten mawon to. Nggih. Nggih, niki jaya niki lho. Jaya nggih. Lah. Lah niku. Wah, kepiye iki ngene? Kowe iki wong wedok wis wasang walat tok anane. Pripun to? Lah wong ngadus jare tak gosok ra iku jebul dudu sabun. Napa? Kentang. Ora nggih beda to, Pak, kentang kali sabun niku. Kale beda piye padha kuninge. Bedane ya mbasan kecemplung cangkemku asin kuwi. Saiki nuwun. Wis teko. Wah, kok tulis, Kang? Aduh, okah. Oh, riki apa okah banget to, Bang? Wonge kok semono-mono. Lah, lho kok semono-mono lho iki ya wis do ngerti kabeh kok jebul ya wis umur. Waduh. Monggo. Nek waras ta yo ra Waduh. Ditari, Jo. Apa? Darane aku wong sekeng. Iya piye? Wis madang apa durung? Oh nggih, menika wau sampun sarapan dereng nggih. Durung ta? Ayo, padha. Padha iki. Kowe ya urung. Wah, tak lali kan jumuke kae mbokne ngono. Wis saiki gone Napa, Pak? nang mburi. Oh, nggih. Nyekeli pitik. Nggih. Pinten, Pak? Papat. Dibeleh kabeh. Didol. Iya. Wis Saiki anu ya, piye? tak menemuni ya. Lho, anu. Apa? Ya sakaremu, sakaremu watone iki. Uler kambang, Mas. Aku seneng. Ayo, wis. Gayeng ngono lho. Wah, iya. Dinggo wedane pisanan apa? Wis wedange kopi pisanan. Kopi. Anggo melek apa? Anggo. Sayo.
genteng iki. Waras kowe tak. Nek kok deket kok sindene wae kok. Rada melek itu. Rada melek. Aku rada rindu atiku. Saiki tembunganmu masal waras kok nganggo ngerti rindu ki apa? Lah kepiye wong kan ngerti wis alise nanggal sepisan lah cetha wis arep bayaran. Pernah-pernah ngono iso gathokake lho. Nanggal pisan ki alis kok bayaran. Kaya urute. Heeh. Bantanen. Piye? Untune kuwi. Untune miji timun. Wah, kowe kaya ngerti. Arang-arang, tegese arang-arang kowe ngerti. Iya, arang. Untu ki nek cah wedok untune arang. Arang. Kuwi mesti wani karo wong lanang. Akhirnya bojomu ki ora wani karo kowe. Lho, lah untune rentep. Malah rata ora ngguntu iku. Lah kok piye? Gusi tok. Ini kada gembira. Bojone aja ngololo ngono. Aku wis seneng tenan. Adikku rumangsa wis mari, rumangsa wis tentem. Ya ta? Wis waras aku. Ha iki ngangetke kowe ya cetha. Ayo, apa? Iki Aku sapa? Kuwi Arja. Iki sapa iki? Ayo bojoku. Kae sapa kae? Sinden. Oh ya ora tenang lah tak dedoki. Karo aku sajake. Piye? Ada rasa. Mlirak-mlirak kuwi. Nah, sapa? Engko gak kira. Kowe iki kok wis masaku kok ya triti men nek ning bojone aja ngrasani kok ngono ah kowe ku tak sing aku. Mangujo mawon Kang. Lah ra tenan ta. Niku mangke nek dede karepe dhewe bareng Kang. Oh, ya aja ndek penemu ngono. Iki wis waras bojomu ngono. Wis saiki piye penake? Nah, ngene ya njaluki gending meneh. Ya. Ku penak meneh. Apa wis waten apa? Iki pradangan iki jan luwes kabeh. Luwes. Kabeh apik. Heeh, aja iki njaluk gending kari lon. Lho, Kari yo. Wis waras. Kon ngiwiti. Kari lon. Kari lon kuwi jenenge gending. Iya. Iku meneh digerbyang. Ya. Kon meninggal.
Aduh, pancen pilihanmu cokean jan maremake tenan. Kuwi saking rujuke, kabeh ki menek rujuk, ora ana tegese iki barang selaya. Semono ki akur kabeh. Dadi lakune ya kepenak, rasane kepenak. Iki mau gending apa? Iki mau karya. Kok gending karya pripun to, Kang? Wong ngandanimu muni karya loka, karya apa jenenge mau? Napa Mas? Karilon sih. Oh karilon. Wong karilon kok. Karilon. Lho, jenenge iki mau, ngono. Piye? Iya, pancen ya seneng. Marem ngono. Kowe gek waras. Nek sampean niku rak wis mari tenan to, Pak? Wis. Tenan. Tak rasa-rasake awakku wis enteng. Mangke mboten ngambruk malih. Lho, Aja kok bojekke lah kowe iki ya mergo. Lah wong senengane brabruk mawon ngoten kok. lah wong urung keturutan karep. Oh. Lah wong sir tambane iki cokekan urung dileksanani. Lah nek saiki mesti gelem ra gelem mesti mari aku. Mau tenan to? Lho delok cayaku iki saiki piye? Kula melu kaya waris ngono wis. ning nggih pun abang kok nggih, Kang. Heeh, kene iki ya sayane siji karo mau kowe. Jalmu kaya ora ngukup wae lho nyawang kowe iki. Nek mesal ngukup. Nah, ngukup. Saiki ketok tegas. Panjen ya titis. nyenengke. Heeh. Warangganane kuwi kok sajak Piye? titipalane kuwi cetha. Rasane kowe ya ngrasake temen. Padane ayam kuncung munggeng parangku. Sampeyan niku mboten pener kok kaya leyo-yo to, Pak? Ora iki ya wis waras tenan, buktine ya ati iso renyang-renyang tenan. Ngono, aku lega. Aku sing karo dumeh. Aku jan rumangsa marem lanjut ngantuk. Ya. Lah sirmu kowe iki ya arep melu sinden apa, Bu? Kula napa? Mangga malah mboten karu-karuan nek kula melu sinden. Dadi sinden ya ora patut bentukmu kuwi. Lho bentuke ra nggih apik to, Pak? Kaya dream. Niku Kang, napa pun benere kalih bojo kok njur sia-sia niku. Ning aja muni ngono lho, kowe iki dadi karo aku ki tak kakangmu ta aku. Iki adikku njur kowe muni ngono kuwi padha karo ngenengi aku, ngono? Ya dialem oloke dialem kuwi. Ayo kaya Nggih to mestine kok njur pirambara niku ngalem kok njut malah ngololo karo bojo. Wong kaya ngene ndandinge kok njur donekke dream. Kali malih napa enten napa dream gelungan? dream gelungan nyat dream wedok. Ora ngono kuwi, ya saiki ya nek kepengin ajar nek pancen kowe jiwa seni diajari. Ora entuk rasa. Lho kok rasa piye? Duwe bojo waranggana kuru aku. Lho, wit kuru ngapa? Urung liwat durung gawe wetan wis sinden ki ngapa? Kan malah nggih mboten sinden. Lho, lah kok mung obat wedang. Lah nek pancen dibutuhke sedulur, lho sedulur seneng karo sindene bojomu njur kowe dijaluk. Ya wis ora wae nek pancen adikmu ki wis arep tak ajari sinden, ya wis kono jakan mulih. Wah, lha kowe nek nemu niku ceklekan. Kowe iki wong tuwa ning ceklekan. Ya ora ceklekan kepiye ta wong waranggana ki nek ora tabak cilaka. Lah ya kowe iki sing tabah. Adikmu Heeh, coba kalangan kerawitan wedok dhewe. Lah iya. Kancane lanang kabeh. Wis ra ngurus adikmu saiki wis diteruske gending apa? Nah, saiki gending sing gumyak. Iki entah gending anteng to kaya wong langut. Saiki sing gumyak. Monggo Mas, nika pun paringi sing gumyak. Gumyak. Gudeg nyojo. Gudeg nyojo. Wis rumokno. Iya. Sigrak Gudeg nyojo.
Iya, heeh. Kowe karo kakangane kok oleh gemati saiki ngono ning karo kongkon wengan. Nyelingi sithik aja dadi atimu. Iya. Saplok aku mari kok kowe ra mulih-mulih sih. Lho. Apa niate krasa nang kene? Lho. Aku ki nunggoni kowe iki nek kowe urung waras aku arep ninggalke ora tega. Padha karo aku, rasaku ki nyang kowe iki jan trenyuk. Nah, kowe ngetokke wis kaya wis ra iso pisah. Waduh, saiki ngono Wedayaja. Iya. Omahmu dolen. Iya, kowe manggon nang kene dadi siji nek ana botrepate. Oh iya, bener. Kowe nang kene wae. Heeh. Nyewa. Tak rumakke iki kaya kepenak lho omongmu mau ya ta. Sedulur iki apik iki kumpul dari siji ya ta makane didol. Kuwi bener aku gelem. Nih masane kene nyewa ki njur piye rak ya ora nyewa. Jenenge nyewa ki kok kowe ra mbayar ki aja. Oh iya. Nyewa ki tegese urunan penemu. Wah, padha dening penemu. Entek ngejagi. Adane aku ra ndeden tuku lenga, kowe duwe. Kuwi jenenge bojomu ora iso ngliwet aku nempurke barang kuwi. Iya. Iya. Ya saiki kahanan cokekan ki mau. Iya. Aku wis marem. Lan wis seneng. Iya. Bathiku keh. Kowe ndek pengerti ngono ta Njur. Tegese kabeh gending-gending aku nangkep. Malah iki tak cateti nute tantanen. Heeh ta? Nya. Nih kaya ngapa ndeke? Lho. Ayo ki nomor kok ngene iki pancen not ki kok ngene iki. Nomor kok ngono ki ra mesti sip ta? Lho kok sip. Nomor kok ngono kuwi. Lah iya, iki nomere iki tekan iki turah ki 8 ku ra ono. 7. Ah 7. Ngono ngerti ra? Ha saka kuwi mau ta. Ular kambang ki cocok ra? Coba tak deloke. Iya. Saka jiro cinem 6 lulu Sineng ngopo lah ya wis ora karuan iku. Kuwi ora nganggo lunga ora tekan. Iya. Tak kandhani nek enut kuwi mung tekan semono kuwi 7. Coba kowe. Heeh. Coba. Ya ngeng padane ngono. Neno neng. Lah kae jeneng pelok barang. Kae tok kaya ndang lumut barang kae tok ngono to. Kae pelok barang. Nah kowe kepengin nyuwara apa arep pajang gending apa? Aku ki nek iso gending anu kuwi lho. Wah, apa to? Pancen ndung ngerti aku. Lho, dolanan ono. Meneh tak dolanan ku aku jelek, wedi nek seneni dol wedok. Dolanan ki dudu dolanan wedok kuwi, Pak kowe iki. Dolanan ki tegese iki seneng-seneng ngene lho. Iya. Ning nganggo lagu nggih. Gending, kegendingan. Padane kaya campur sari, kaya. Lho, ngono. Campur sari iki tutukane saka apa? Lho, tutukane saka gamelan, ngono. Apa ora kowe wis sing ditutuk sih? Kowe iki ya wong niru ngandani, takon tak kandhani. Saka apa? Ora ditutuk iki gamelane, ngono ta. Neno nano ngono kae. Ya kowe sing nek sing loro wong wedok apik. Kowe sing gender iki sing gender kowe. Bojomu sing aku anu nyendeni ngono. Aku sing muni sik. Oh iya, bojoku tak latih dhewe kok. Tak semene gampangane ya. Heeh. Neno nano nane. Wis semene. Yo. Sore-sore kok wis arep lunga. Kowe apalane kleru. Kuwi nganggo apalan ngono. Kuwi sore-sore. Oh. Nah. Sore-sore nang latar ngenteni sapa? Wah, lah kowe iki wis ngenteni sapa? Kowe ora ngenteni sapa-sapa. Sore-sore dolanan. Kabeh-kabeh aku wis ngerti. Iya. Saiki coba. Gending sing aku durung ngerti. Apa? Sing gending sajak kaya dolanan ning sajak ora. Wis ayo. Ya campur sari kuwi. Oh, pancen ya arep tak jaluki campur sari kuwi engko men rungokno ni komplite ya. Iya. Iya. Campur sari. Waduh. Ki jan pinter.
Piye kowe rasane? dirongane mau. Kowe nek krasa ngono kuwi krasa mesti. Nggon arep entek-entekan mau. Piye? Oh, yes. Ngono nek kowe janjane. Mambu, kowe iku dimambuke kowe ngono. Kowe wong tuwa ora kupingan. Muni piye to, Kajan? Mambu. Heeh. Kok mambu-mambu ngopo? Ngerti nek mambune tak anget. Ya, kuwi saking gayenge ya. Ya kamu kabeh iki mau nek do akur wonten yo kepenak tenan to. Ning racak-racak Piye? jogekan ki akeh sing bodho. Lho, kowe iku kok bodho piye nyatani so apik ngono kok. Nek wonge do pinter. Heeh. Ditanggap kok ngene iki mesti moh. Krasa nek diangsu kepinterane. Kuwi jatuhe. Lah ya malahane nek wong sing ngerti pengerti apik ngono. Malahane dadi senengane kita iki malah iso mlebu nang ndi iso mriyah. Ya saiki ngono. Kowe tak kongkon. Nang endi?
nek iso sinden iki temonono. Lho, karep ada rasa. Cek aku iki kakangmu iki muni ngono ki kepiye ra? Lah nek kesenian penemumu kaya kono wis geseh. Tegese tok temoni iki didiken nek iso metu saka kono. Lah, kuwi kon melu nggone dhewe. Kon melu nggone dhewe. Lah ora kuat. Sedina berase sakon. Kowe ora abot sanggane, kowe nanggung wong. Sinden ki mau abot sanggane pepak butuhe, ora. Apa? Pupur. Ye, wani pon wae pupur kowe. Aku ya urung-urung kon syarat. Arek ya geleme sikik sing mantep, sing madhep ngono. Timbane melu rombongan kuwi wonge sajake ndugal-ndugal kok. Lha iya ngono ya. Ya. Ora kuwi ngene, gampang nek ning golek kaya ngono wong sing nyuling kae medeni lho. Tukang nyuling kok medeni ngopo? Kadake kaya ompah nek nggon kesenian wangune ora patut. Lah nggon apa? Kaya apike kuli. Kowe aja seru-seru ngasane kowe iku ya gak kepinteran kok kowe iki aja ngono. Apa kepinteran kok nduk potongan barang iki ya ora ana kok kesenian kok jan semono gedene. Ora ya gagah gedhe dhuwur nek ora kuli apa. Lah wong iki kepinteran. Kesenian ki ya sing ngeronje, raine rada resik, rada bagus, ngono kuwi seni. Ha kok wong arep petuk wis kenthel. Kuwi nggon potongan ku ora dikanggokke sik. Nek iso. Ya, kuwi nek ngono malah apik saya. Milih bocah iki mau sing apik-apik karepmu nek ngono to. Nek iso jaman saiki iki nek iso golek remaja. Ah iya, remaja. Bener remaja ki ngene. Senajan kekurangan kepinterane le sinden. Aning disawang ki rak seger. Gitu wong weruh pemandangan seger ki atine mbuh ya ora rak ketarik. Sing tuwa ya tetep tuwa, sing tuwa ya iso enom meneh pikire. Ya apik. Ya ta? Lah nek ngono ki bener, ngono. Nggon kesenian ki kudu iso nyenengke ya. Nyenengke. Ala dene dadi seni, ora iso nyenengke. Aning ngono, kesenian ya ora nyenengke. Lho, seni apa? Ngalor ngidul utang. Lho, utang. Kuwi nggon dudu nggon kesenian nggon utang. Utang ki rak kebutuhan. Ya ning tekan nggon kuwi rak dadi nggon seni lah. Oh, iya. Nek mula nek dijamin tenan nek kowe iso nglumpuki kaya ngono arep kula kaya ngono kuwi, ning kowe kudu kuat jamin. Wis kuat saiki nggon jaminan. Nah, ngono. Sing didol omahmu apa omahku? Wah, lah tantanganmu kok njero. Lho. Nggo ragat wiwit kuwi. Saiki omahmu karo omahku digandeng. Ngono wae cekake. Arep langsir. Lho. Kok langsir iki. Ding golek dit ngono wae, ngono. Apa ndekmu apa ndekku? Hah? Nek dekmu ya dekmu, nek dekku ya apik dekmu ngono wae. Ya, ning nek pancen aku lho, ning nek dienggo kaya ngono kuwi nggo nyipuk-ipuk keseniane dhewe. Iya, pancen aku ki ya seneng nang kesenian. Kesenian kita ki aja nganti ilang. Merosot, iya. Nek iso, dipupuk, dicukulke meneh. Aja nganti ilang. Iya. Nah, gandeng saiki cukup. Ayo coba pisan kas kaya ngapa? Gose tak tatane gendinge. Iya. Aku tak njaluki sing gumyak meneh. Gending selepete. Ora ta ya aku tau weruh meneh. Kuno banget kuwi. Lho. Mula saiki iki kudune ngono kuno iki donekke meneh sampeyan nek ora iso saiki. Iki ane ding iso. Lho. Selepete iki barakane metune lahar kae. Iki dinggo pepak-pepak. Dadi pancen ya bener kowe ngono. Dadi wis kuno banget. Ya ben saiki selepete. Enggak. Selepete.
rekoso banget, Cuk. Wah, kowe iki kok ming nyedi atiku ta wis aku sayem-ayem. Kowe saiki wis mimblik-mimblik meneh. Iki apa mikirke apa? Sing tengah-tengahmu wis marem, wis seneng, wis cocok. Ning wasan arep rampung ki kok tak gagas-gagas kelingan engko le mbayar. Ora tenan ta aku ki wis krasa. Kowe iki nek kekarepan kaya ngono kaya yo apa-apa. Heeh. Nek tekane ngendong kok yo aja mikirke ngono ah. Ya sik kok penenge ngono. Ayo rembugan to karo adimu. Nah, ngono. Ditareni wong bojomu ki duwe dhuwit kok kowe ora ngerti ta kowe gembolane kowe ora ngerti. Takon. Kowe wong lanang ya iso golek dhuwit mung njaluki wae. Kukur kok njaluk wong wedok mbok kaya aku ki lho wong ana ya nyekel dhuwit. Lah kowe ora ngerti. Piye? Lah bagus karo Dadi adikku iki kedanan kowe ngono kok kepiye? Lho ya ora ana wong kedanan, jenenge iki ya bebojoan ki mula jodoh. Ki sing jodohake ki sing kuwasa. Nah, iki tekan semono. Kene iki bener. Aku adikku ki tak wis manut karo kowe pira-pira, ngono. Kuwi adikku kok pek ki tirakat lho, tenan. Padha karo lu sambate aku jane ning sampe wedine karo kowe. Aku tak peksa-peksa kowe manuta lho. Piye adikku kuwi? Timbangane kowe iki entuk wong ora genah. Aku ya muni ngono ta. Lemu omong ki wis tak pikir ta. Lho, piye? Adimu entuk aku kok dadi aku sing kedanan ki kepiye? Lah nyatane kowe ya anggere esuk krangkring-krangkring liwat ngarepku aku ora ngerti apa. Lha, ngapa? Ngapa? Lah kowe iki ngekringi adikku kuwi? Aku ngekring anake gelo. Piye ta? Sing tak kringi adikmu ta? Heeh. Sing metu mbokmu. Gelo. Lah wong kowe salah lha wong ana kok kowe ku susu tuku-tuku wis krangkring-krangkring. Kang Arjo. Piye? Wong niku ajeng di lehke sing kepripun mawon wong niku wong mboten dhisin. Wah, nek kaya ngono kuwi wis bener. Ya riyen niku rumangsa sampean krangkring-krangkring pendak esuk. Heeh. Teng ngarep omahe awake dhewe nika. Nika darane nggawa pitapik napa? Lho, lah ya mrene hember pite. Ah wong nika mung nggawa bel totok. Trombengan ta dadi niki oh amun kaya ngono kok diumukke lho. Wah. Dene kok ya ora isin lho kaya ngono. Terusno lemu ngomong ke aku. Karena aku wong cilik gede kok. Lara-lara kan. Nah iya. Nek dirasani niku kelara-lara mongko tenane niku nggih wong gebangeten rayine niku. Kula niku rame saking dene napa-napa nggih. Napa-napa kula mong. Ning kaya mboten kebeneran mawon lho. Nah iya kok pelinge bapak arep simbok rak ngono ta kowe kuwi. So nek ngono kowe iki melu bojomu sing mesti hati-hati. Apa unine bojomu manut wae ya ta. Kowe kon ngalor-ngalor, mrene simbok karo bapak tak ngono ta. Nggih. Nah, kowe saiki iki kuwi nuten wae, sak uni-unine kuwi ya turut ana wae, ngono? Ning nek banget-banget napa nggih kan ngenut mawon. Karang bebojoan ki nek wis rada suwe ya mesti ming cacat-cacatan. Ora rumangsa gak arep entuk aku. Niku gak aku isi tengah-tengahe main wis layang wae. Wis apa, Pak? Ya kuwi alamat aku nek ngandani. Aku kuwi rasane aku ki nek dilehke iki mesti njut mangsuli. Nek ora tak tutup lho wirangmu ki. Lho aku ki kok njur arep tak lehke kena nek mula pancen aku ki luput pupung ana Kakang. Apa ana? Wong tengah-tengah agek main gandrung tak aku ki engko capek rol ketoprak tak aku. Oh, lah iya. Coba. Cah cilik-cilik kon-kon layang. Waduh. Nek kok waca banget lho. Nek kok waca. Apa iso? Oh. Lah oh, akhirnya ku ora iso maca. Lho layang ki surasane piye tak ngomong. Mula wong eleke buta huruf kuwi kaya kono kuwi.
arep entuk layang maca ra iso. Njaluk tulung kanca wadine konangan. Lah ya wis bapakku. Ayo minta entuk layang. Tak uwek-uwek. Ngono ta? Wis ora ngomong ke riwayat aku ndak kewirangan. Wah. Iki ngono wae. Iki mau sing tenten iki gending apa, Jo? Iki mau selepete. Selepete. Iya. Nek mbok kok nyalini. Nek ya ora kena ya suwe nek rombongane dhewe diganti. Selepete iki mbok aja dicarupi eblah-eblo kuwi. Ya ngono to. Eblah-eblo kuwi panganan apa to? Lah ya kuwi mbiyen iki ya ora ngerti wong kuwi kaya ngono kuwi kok. Saiki iki arep kok ganti ning sing apik iki kena ngono. Aku so nek nyekel kecokean ki gending tak ganti kabeh. Oh, ayo malah saya. Anyar. Sing ngeget. Nah iya, sebab saiki ya ning model-model. Lakune lahar. Nah saiki ngene, Cok. Saiki gandeng kanca-kanca wis do wadang, wedangan jaluk ana gending pisan. Wes, iki mesti nganggo deg-degan barang kepenak. Saiki gending cluntang. Ya, yes. Tapi derek monggo sak menika kula aturi siap-siap gending cluntang. Wah, iki mesti cluntang ki ya disindeni to. Ha iya. Bune kowe iki tata-tata mburi kan. Nggih, kula tak tengguri nggih, Pak.